Ilatala Bogo Winaltus supaya ndereke Gusti Mukala Ludraksa lan Rudraksaka malamar marang Raja Putri Widarta kepiye wusananing palamarga sinuwun pengalaman paduka dipun tampik abdi paduka menika Gusti kula Rudraksaka mboten trimeh malah dados Bandayuda wis samestine buta loro kawula prima awit sun kangkeni Purbawasesa lebetipun Bandayuda para wadya Widarta sami kasoran cocok karo angen-angen kugo waduh ning dadak wonten sayang Widarta pendhita kethek pun tuwek peparape Resi Mayangkara latala pendhita kethek tuwek kok dienggo serayan napa ora dadi slilite Rudraksa lan Rudraksaka inuwun bi nadyan pendhita sampun kaduk yuswa ning tasih ndrawasi prajangipun satemah abdi paduka Rudraksa lan Rudraksaka gugur nadyaning palagan piye Lampir berungkat impul bumi angus negara Widarta sasmita amrih lantip aja pijenengan Indra kaprawiran den Gusti latala iki ana kethek tuwek elek kowe sapa aku pendhita Kendari Sada begawanan noman Resi Mayangkara kowe sapa Nalendra Selama dijuluki Prabu Yaksa Dewahayu. Aku lan ngrimakake abdiku sakembaran mbok pateni. Nyot aku sing ngungkapke patene abdimu sakloro yen kowe ora trimo arep ngopo. Wah, keparep mati dening aku.
Mayangkara Dewi Prabu Yaksadewa. Terus wijuling ngludira abrit anasi. Uluning sarira kang nyarana seta. Saka kathahing getih kang mutah. Satemah saya alon keteking jejantung Begawan Anoman. Mesem jroning wardaya. Sang Mayangkara wis tanggap parakudrating jagat. Sakala sing Anoman ngetep daya pungkasan. Kuku Pancanaka dimakaken Prabu Yaksadewa. Dia babar dari wujud Bathara Kala. Gono sangal si Mayangkara nedya mangkono mung rampung kang dadi jejibanira sang Satyatama Satra Pendhita linangkung samangke wis saklinang sukma wangsuling alam kelanggengan napa lamun padharmanira pambutuna dening para jalma inggih menika ingkang wujudipun Kidung Sanganjani Putra kekidungan carita wit lair kemangkaning guguring Sang Mayangkara gugure Sang Anoman dadi ora buing jagat memayu rahayuning bawana Agresrana hayu jaya Dewi Jayanti